pindah balik Sugeng Rawuh tampik sang Injil saking lalatan tunggul ini panjenenganipun Bapak Muhammad saking Bapak Pisan dalam pusat Panjang Muningin saking kaulo kita minta kepada 1, 2, 3 lihat sini, senyum lihat sini. Balane pun suruh ingkang kemurungsi suruh timbalan menawa jojok ngantek karo apa to darah suruh ingkang rinting mawit nang lawit bersak nalika ana jojok suruh senajan siji rumah kelawan korban dinikir dening pengantin karo nggak rasa iki saya catat pengantin putri nutun jamaah sekolah saipun kang darbo timu tak tompo muga berkahi dia pai kembang triwarna telu kathah kandel pawaran lati kepareng badhe matur nyarasanipun Kang Mas berkah saking Rasul dari Allah Subhanahu wa taala mangke sampun nyawiji dadi sawiji jelasan wonten ing sumber sawat awis kepareng enggal dari kabeh yen paroso yen tak imbang kaya wis ora joget saiki to pala dina iki jam iki detik iki menapa datu ramane karo sis kau marang derek padha lembaga taman pati iya kene tak kampanane yo semoga kamu pulang kamu iya ayo mungkin kono bareng ya Keslu diraosipun kamu enak Yusur bodoh tetap astonipun yang kiri jangan gitu membahas ya semoga kamu terpirakan kamu diajeng ini tak unjuki diajeng semoga kamu tertantangnya suakan kamu iya diajeng terus mungkin kami aja bersumri ya diajeng ini mau sumber sokongan kita diajeng awal sumber saking sendang pintu boleh dipati jam penanan sampai diluangi yang sakit di kolo ya kau Mas dalam opini nilai dipangestu itu tumbuh tak tempuh munggo dadi ati berkah lan jimat liramu arep rumah tangga delasan garwamu yo yo kuniki ibu matur donganipun ibu dalam opini nilai dipangestu iya nok kene Bopo mangestoni yang gitu muga-muga berkah dan sang juru ayu sampun imektaken pilih pasokan panipun panjenenganipun Bopo Muhammad Siddiq kabeh setunggal estu berkah sedekah mahanono anggenipun hangi ketakan kanggo dari Mas Sista Umaratul Hikmah jelasan Bagus Ahmad Masturi ingkang sampun kasembadan abdu nikah kirang langkung abuh sang dibriki mugi itu dados keluarga ingkang kaya rukun pikantuk lila ridhanipun Allah keluarga ingkang istiqomah sakinah mawaddah warahmah fi dunya wal akhirah amin Allahumma amin ugi mriki pinang wakil panjenenganipun Bapak Siddiq apabila jenipun yakin bakal panjenengan sami kirang trep wonten ing abdi kirang samtawasipun kirang rego kirang Rasulullah wa taala sebuah amal dengan sami namanya dengan Allah Subhanahu wa taala sebenarnya Allah tetap semangat aku dulu bila mana ada sebenarnya kita bisa lupa mandi bila mana ada umur yang panjang kita bisa berjumpa lagi bila itu berkali-kali subhanallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, 3 lihat sini senyum lihat sini senyum lihat sini ya 1, 2, 3 senyum